Sip apa lagi? Malah aku batal deh. Mending apa lagi? Josis apa lagi? Sosis. Piye? Sosis saya kan macam kan. Josis ta? Josis apa lagi? Sosis. Nek jos piye? Ayo kepak-kepak tepuk tangan. Keplak-keplak tepuk tangan. Kalau niwat ke apa kepak mana niwat? Nek wong lihat keplak-keplak pacarmu siapa? Masiku. Lagi. Rizky. Cinta pernah Rizky? Cinta. Cinta. Oh. Oh. Nanti ongkurmu. Di mobil lah. Kita cek ya, Rek. Ngenek gayo kok lunggah truk. Iki mudun apa lagi? Ada. Enek Mas Kurniawan ditutup sik kok lebone tikus. Dah. Ditutup. Mari ngono gek turun. Tak omong irek lemu puter apa jadi tutup beruput. Dah ayo. Liwat ndiki kok nutup jendela sik. Wong enek Mas Kurniawan kok mosok mlebu truk Mas Kurniawan dijarne. Kuwi tipak eteh digawa lho. Engklek sawo motok senene Mas Minan. Ya kaya ngono iki akeh ne. Lek munggo teh legi-legi kok akeh ne. Enggak oleh legi-legi akeh-akeh. Marai pedile cepet. Ngombe teh akeh-akeh irip natu enggak boleh marai. Marai apa? Nah iya nih yo, itu timbang aku budal Kalimantan loh. Tak budal ya. Halo Mas Kurniawan, buku. Pulang ayo gak turunnya pulang yo. Ayo. Sik ngenep cendela. Oh, cukup ya wes. Oke Mas apa wong apa nang Kalimantan sampean gak nurut ya. Wong nek dayoe turun nek omak nek nggon kursi linggo dingklek linggo dingklek. Iya dibeli ya. Wes pulang aja ya. Ya Mas apa ya pulang. Wes kuwi. Wes ayo. Lek pengamak untiri ceklek lho. Lah mungkin. Iya gitu ya sama apa ana masih kecil. Ya ya. Ora iso aku buka lah kamu. Saya tahu untuk kemana. Ndak mudhun lho kene lho. Yo lah anu budal Mas Gur. Budal yo. Tinggal yo. Ya kidul kono aja lek gak omong. Buka itu. Wong dikunci kok. Kono. Dikunci wes aja didiye dolanan. Duglek kok glek rek. Pendelone. Engko lek dol senene Mas Minal lho. Ya ngono nggih suwal. Terak nggih suwal dawa ono marim sawane ning tengah lho. Piye iki konsep iki? Enggak apa-apa wis penting suwal dawa. Ini sini Mas apa? Om Kur. Ayo bakul. Ngejak apa iki? Ajak bakul lah. Kaosan saya nggih kaosan. Ndang kaosan gek bakul. Kaosan sekenyang. Pokoknya kangen kayak bakulan. Mimi. Iki Mimi. Jenenge Siti ya. Jenenge siapa? Kakaknya Sako. Jenenge siapa? Siti. Siti ning kono rek. Tekone lek bengi Siti. Siti. Nanti ki. Apa nyandi? Heeh. Dupi ditekoni nyambung. Lho. Lah nanti ki. Nah, keringan. Yang keringan. Nah, sawah. Nek sawah. Nanti sekolahan. Juga pacul no lek ning sawah. Nggak usah, nggak usah. Juga pacul. Nggak usah. Ayo, kacoy kata ya. Sip apa lagi? Sip.
Sip piye tangane? Ha. Lek kleru. Sip piye tangane lek sip? Amin. Lho kok sip amin, sip piye? Ha. Mbak Yuni mau ewangi peramu. Ha. Mbak ewangi pera Mbak Yuni. Ha, sampai kabin tua. Mepek lambi dhuwur. Nanti mas ada cendera. Ning kono kae. Nanti cendera. Nek omah ya ndi nganune? Kemule. Kemule ndi? Asa ular. Temen di kok tak-takne lho San. Tuh. Jika kemul tenan tapi digoreng kene ditenono. Teles kok tapi kok ngenane. Eleh kok. Lemek iki hangat itu. Sip apa lagi tuh? Mas Gur. Tasih dibetong kok balik ra digawa. Dijak beber kok. Ngangkat trip aku beber. Wih iso munggah dhewe kok. Yo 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 yo. Yo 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 yo. Yo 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 yo. Yo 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 yo. Menek dhewe lho sandale mburi. Dijekane mburi sik. Duwe sandal cantik ngono mesti ngene sandale Mas Minan. Iya sandalmu lapi mengen. Bedok sandalmu. Beber sik tuh gitu. Diwangi beber, gilemek ben enggak apa jenenge enggak adem. Sip apa lagi? Malah aku bantah deh. Mending apa lagi? Josis apa lagi? Josis. Piye? Josis saya kan macam. Josis ah. Ha. Josis apa lagi? Josis. Lek jos piye? Ayo kepak-kepak tepuk tangan. Keplak-keplak tepuk tangan. Nimat gak apa kepak maniwan. Nek wong liwat keplak-keplak pacarmu siapa? Masih itu. Lah kuwi Rizky. Cinta pernah Rizky? Cinta. Cinta. Oh. Oh. Nanti ongkor mah. Ya mobil lah. Oh. Apapun kendaraannya, lek versi Ripna tuh pokoknya metu mangan. Ya. Tapi ini lek dijak, yo dijak. Lek ra waya metu ra oleh ngajaki metu lho ya. Ora oleh marah itu. Nah iya. Joji seberapa lagi? Joji seberapa? Ayo masuk kang. Mantap. Sip apa lagi? Joji seberapa? Oh, tengok deh. Mending apa lagi? Cocok apa? Cocok apa lagi? Cocok. Rodo. Gua atal. Nek Purwodadi kono enek wong rondo-rondonan ora? Akeh. Nggih son-son. Tapi ki yo piye meneh akeh bojone wong. Akeh bojone wong, biyo. Sip ora to ki? Saya bayi masuk bebas aku. Ada waduh sertirin satu kuwi. Ya roh ya. Mulai mau arep rek. Betul Pak, kendaraan ini. Iki ceritane lapar le, pengen beli makanan.